bojone Kiai Sugih ngene ku bojone Imam Romli tiba-tiba nyeletuk ngomong begini. Dadi wong wadon tuli kaya nyong. Golet bojo ya uliye Kiai Sugih. Kenyo lagi cerita nang kitab Kisotul Aulia. Mune surak-surak nyong dadi curiga karo jenengan. Dadi wong wadon kaya nyong kiye, dadi punyai Sugih. Dadi nek bangun pondok pesantren ora mawi dadak golet sumbangan. Gawe pesantren ora mawi dadak gawe proposal. Gawe pesantren ben ora mawi dadak perintah karo santrine adol tanggalan. Begitu ucapnya Bu Nyai Sugih bojone Imam Romli. Ternyata bojone Imam Ibnu Hajar ana lagi mangan sate ambal. Jan klakep meneng ora gelem munyah maning. Tersinggung. Tersinggung. Akhire karena tersinggung ora gelem munyah maning terus jiwit sing lanang nang sebelahe Imam Ibnu Hajar dijiwit nang sing wadon. Bali Pak. Bali siki. Ora gelem bali nyoba dhewe. Bali pokoke siki bali. Lamangane burung rampung kok nembe be ngeplok kon bali. Pokoke bali ora gelem bali nyoba dhewe kok. Tenanan sing wedok ora pamit ora ngapa gara-gara tersinggung piambake kondur, akhire Imam Ibnu Hajar pamit kali Imam Romli nguber sing wadon ya Allah. Jebule wong wadon ora bunyai ora santri, pokok wong wadon nangger jengkel mlaku kaya barat, petik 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 petik. Angil diuber. Bareng tekan ngomah, bojone Imam Ibnu Hajar saking mangkele buka lawang sekarepe dhewek tutup buanter banget jeger. Terus nang kasur turu kemurep. Ibu tahu kemurep enggak? Bahasa Indonesia ini tengkurep. Cara mengkurep. Cara Cilacap kemurep. Nganggo kol-kol aku bro. Kemurep. Jebule pancen bener. Mbuh bunyai mbuh wong wadon biasa. Wong wadon kalau mis turune kemurep. Gue angel cutik-cutikane gue. Onyong bewingi wis ngalami. Nyanggone kemurep pembatin inyong bisa jengkel ya. Jane antara sadar karo ora. Wong wadon nangger wis jengkel angel cutik-cutikane tapi maaf bagi piyayi ingkang alim buset jengkel kaya ngapa ora gelem nyeneni sing estri. Demikian Imam Ibnu Hajar tetap melutik sing wadon ayang embet. Selawas-lawasnya rumah tangganan karo kowe nyenembe weru kowe turu kemurep kowe. Ana apa ngene cerita ya Allah Pak. Apa ora peka ngene dadi wong sing peka Pak, peka. Apa mau nang rumah makan ki ora krungu kupinge astagfirullah. Nyenembe krungu lho kowe ngucap nguping-nguping nanyong. Nek biasane ngucape talingan kok siki mali kupingan ana apa, Mak? Wala papak bener ke? Bojone Imam Romli gone ngomong bener ke? Mbok ya dadi kiai kowe kiai sing sugih, Pak. Ke Imam Romli tek deleng ya Allah sarunge ben mlipis banget anu sarung BHS 3.500. Nganggone koko, nganggone jas dadi keton necis. Metune sekang mobil Fortuner Pajero. Sekali-kali pakai Imam Romli nek diundang nang bupati musim politik musim pilihan presiden nek diundang ke ditampani duit-duit wuwuran ya ditampani ben kaya Imam Romli Pak aja dina-dina kaya kue bae lah sarung yang gane siji-siji ini mentul-mentul ngelinting esok beker motor kaya kue Pak napa jawab bae Imam Ibnu Hajar. Oh
dadi selawas-selawas kowe tekrat binang nyong, kono ngempet isin, Ma. Kowe isin di bojo kaya nyong, Ma. Ya, ya, ya. Tak sumpah malah dina ki awakmu. Nek sampean arep dadi punyai, ayo dadi punyai sing andha pasor, tapi nek sampean kegimiran karo banda, tak ajak kowe siki maring pekarangan buri. Geret sing wadon, urung pernah Imam Ibnu Hajar sejengkel itu sing wadon diseret digawa maring pekarangan buri. Dugi teng pekarangan buri, Imam Ibnu Hajar ngucap, "Ma, mundhut pacul." Sing wadon mulai gemeter. Ora sawedi ora tek paculi kowe nang kene. Tek paculi kawit nyen mulane anake pitu dadi wong kabeh langkah dadi cempek. Sing wadon manut mundhut pacul. Niki pacule nggih napa, Pak? Paculan kuwi tanah pekaranganku. Lah, kok lagi jengkel-jengkel kok kon macul semanut saiki macul. Tenanan sing wadon macul bat-bet-bat-bet ora patos sejero. Ternyata ditemukanlah onten peti teng pekarangane Imam Ibnu Hajar. Dibuka teng sing wedok, ternyata isine peti adalah bongkahan emas, kathah-kathah berlian dan gepokan duit sak pirang-pirang. Nang cerita tok merinding, Bu. Ternyata Imam Ibnu Hajar ngucap karo sing wadon, "Delengen bandaku. Pire? Sugi apa ora ke bojomu? Bareng sampean deleng bandaku mungkin nyong paling sugi sebanjur muka dan ngene. Priwe wis iki? Are tak takoni kowe nang nyong mumpung nang arepe bandaku. Nyong ki asline anake wong sugi, tapi merga pikantuk dawuh sekang guruku aku kon ceramah nang gone banjur mukadan. Ro tukang nutuk imping. Masa iya nyong numpake mobil Fortuner? Masa nyong kiyong-kiyong kiyengging nganggo sarung BHS? Sing ngundang nyong ki muslimatan nurutinan yasinan, Ma. Gede-gede nang amplop sapa ngajian kowe 50.000. Nyong lagi belajar muqtadul hal, muqtadul maqam, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai tempatnya. Nyong dendang nang wong miskin, sebisa mungkin nyong disenengi nang wong melarat. Mulane anggon-anggonku sarung mentul-mentul betek nggo bae. Wis nang arepe peti bandane nyong tak sumpah kowe. Nek arep nerusna dadi bojoku, ayo dadi punyai sing andhap asor rendah hati, tapi nek sampean milih bandaku, bojonen kuwi banda sing nang peti. Dan satu lagi, Bu, ngapunten. Kalau tiang estri digarwa wong alim, sak cemburu-cemburane wong wedon, sak jengkel-jengkele bunyai, tetep kaparingan berkah nur ngilmunya sang kiai. Terus jengkel anak kaya ngapa? Walaupun cemburane pada kaya umume wong wedok, tapi nek bunyai atau istrinya piye alim, tetep kaparingan berkah nur ngilmune wong alim. Napa jawabe sing wedok? Ya jaga ya gue bang nyengu ya ronyana jebulin jendengan anaknya wong sugi ya wong ngucar ku jendeng kaya Mbak Robli sarungnya melipis anggun-anggunnya apik wangan dina-dina cerawai karo camat karo pejabat karo DPR karo gelondong sepuh ngali-aline sekeong-keong jadi Imam Romli ketularan suki ya nyong kurang ngomong ngimbok jere siapa nek musim politik jenengan napa nih panundangannya DPR jadi mantan amplopi gede anggar kayak caranya nyong jalu gapura apa kurang banding-bandingan nyong kayak gie sedacan sarungin jenengan mentul-betul kayak sok beker kayak gue kayak sarungin jenengan sing tegandul intunya akhiratnya segandul-gandule. Bagaimana Pak Lura? Lalu bagaimana dengan istrinya Imam Romli? Tekan ngomah Imam Romli duka. Imam Romli marah karo sing istri. Padahal Imam Romli nggih mboten pernah nyeneni sing wedok. Tapi saking mangkel dan kecewa dengan sikapnya sang istri ingkang nun sewu mboten saged jaga marwahnya Imam Romli. Imam Romli nesu. Mak, ini jagong. Ya cokolok-kolok, pus ngene manut ngene.
untuk ngomong orang kowe. Padut kayak kemiki nang rumah makan ngomong kayak kayak. Nyong isin mak, rasa isin pak, nyong malah ginjaga karisma neng jenengan. Bendedi kiai sing tetep disegani. Budi segani, budi lawih ngono nyong ora urusan. Kedung mangkel nyong. Sepirang-pirang tahun kowe dadi bojoku. Kowe kuwi santri tek bojo nang nyong, sipate ya kadae kaya dene sipate santri. Aja dume diparingi banda setitik kaya kowe. Dinan-dinan nukuni gelang selengan nganti tekan sikut. Aja nggo pamer. Soale apa nyong kiye, asline santri anake wong ora duwe. Menyong ketitipan dawuh sekang kiyaine nyong, nyong kon ceramah karo wong pejabat-pejabat. Kita bisa bangun pesantren anu direwangi karo DPR. Pamaning wingi nembe pilihan presiden, kayak nampak duit anu sekang partai mah. Kok gara kemenangan malah nyong isin. Wis kita sumpah kowe. Nek karep dadi bojoku ayu dadi punya isin anda pasor. Tapi nek sampean kegimiran karo banda, ngetek metu sekang omahku kene ngono kowe bojo karo omahku. Ya aja kaya kowe, Pak. Nek nyong bojo karo omah kene ya nyong sapa sing metengi nyong, Pak. Iya ngejarku ya nyong arep pamer setitik karo bojone mambi bro ajar jebul ora kebeneran. Nyong salah nyong njaluk ngapura ya Pak. Ora sen njaluk ngapura karo nyong. Njaluk ngapura karo batire nyong ge. Ro bojone mambi bro ajar. Iya Pak nyong njaluk ngapura bari bojone mambi bro ajar. Tapi bari ngana nyong dibatiri ya Pak. Akhire bertandanglah Imam Romli kalian garwane karo nggawa gula kopi teh tindak tenggene Imam Ibnu Hajar. Akhirnya njur ngobrol-ngobrol hanya terjadi miskomunikasi dan dari sinilah Imam Romli, Imam Ibnu Hajar damel penelitian. Ternyata kalau seorang suami menalak istrinya saat istrinya sedang haid datang bulan, justru talaknya tidak jatuh sah. Justru nek wong wedok lagi hamil kok ditalak karo sing lanang malah talaknya sah. Tapi kalau seorang istri sedang haid datang bulan kok ditalak teng seorang suami talaknya mboten sah. Kenapa? Karena jauh sebelum para ilmuwan barat meneliti adanya bab haid, ternyata ilmuwan saking Islam niku lebih cerdas dan lebih jauh anggen bahas. Ternyata wong wedok nek lagi haid datang bulan pikirannya mboten stabil, emosionalnya niku tinggi, mulane bakul sega goreng rata-rata lanang. Bakul sega goreng kan dodole bengi. Wong wadon lagi ngantuk dilutik setitik becengkel. Lah dodole bengi angger lagi cengkel asin yang anti letek. Kepingin pedes ya ana sambel lebok nakabeh. Niku jenenge wong wadon tiyang istri. Mulane kenapa di dalam Islam justru marwah seorang tiyang istri niku diangkat begitu tinggi. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan penghormatan kepada tiyang istri setinggi-tingginya karena entah seorang pejabat ataupun ibu rumah tangga, setiap ibu rumah tangga adalah wanita karir yang sesungguhnya. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu muslimat. Contoh jenengan, rawuh teng mriki saking dalam jam pinten jenengan? Jam 6. Ya pada kerenyung. Jenggelep melek. Lo saking temanggung bablas mriki nah, wis dadi mantu nang temanggung kana. Mantuk-mantuk kana ya kramas. Saking temanggung dugi mriki alhamdulillah. Maka niki kula panjenengan sedaya kula nggih nderek hormat jenengan rawuh ta mriki gasik rawuh apa mali ibu muslimat, ibu rumah tangga juga ya Allah. Wanita ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan yang sibuknya luar biasa. Saking sibuknya siap. Oh ngaten. Siap. Oh. Oh kados niku ya Allah aku dipalak ya Allah. Sekedap sekedap. Oke. Ngeten Bu Muslimah.
Bau kulit tanglet kali bulurah, saksine bulurah desa Banjur Mukadan. Bulurah, niki acaranya dalam rangka nopo? Rutinan anak cabang 10 pesantren manggen teng ranting Banjur Mukadan. Lah, berarti selain ini ada acara nopo mali? Onten tarikan infak nopo mboten? Onten Mbak Mumpuni, tapi tarikan infaknya mangkene iki sudah ditarik supaya Mumpuni mutlak namung pengajian saja. Biasanya kan kula sing narik. Biasane kula sing narik. Biasane kula ingkang mandul lan kula ingkang ngordinir supados napa muslimat tertib anggen memberikan sedekah direwangi donga kalian sholawat sareng-sareng. Tapi mau kesepakatan dari sedaya rencang-rencang panitia plus para ibu nyai menika supados anggen ngaos niku mutlak ngaji kemawon. Jadi tidak kepotong kangge tarikan sedekah, mula sampun ditarok tarik wau. Karena ditarik wau nun sewu, kan nyong urung sedekah jerene mumpuni tok ngurung sodako, ya Allah nembe kali ini nyong ngaji malah ditodong. Nggih mangke kula tambahi sodakonya hari ini pikantuk dana sebesar dari hasil hitung cepat pakai quickon pikantuk 18.930.200 perak rupiah. Men 19 juta iki. Niki insyaallah 18 jutane ora sida, dados 19.200.000 rupiah. Niku tak tambahi. Mumpuni tok sing ngurung. Kaya-kayane bulura Banjur Mukadan durung sedako wae. Arjo Winangun nggih kadah sedereng sedakon niki. Ampun wau nggih lurah pundi malih niki? Cokopaten barang. Terus pundi malih? Banjur. Banjur pasar, pasar wage. Niki sale tindake rebana dereng nggih ampun. Justru mangke rebanane malah tek sawer teng kula. Muslimat dadi tukang palak kaya iki. Ditambahin iki dados 19.200.000 rupiah. Monggo tepuk tangan dulu dong tinten menika. Sami-sami. Saking sedako panjenengan Gusti Allah janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habbatin ambatat sab'a sanabilah fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sedako digambarkan kaya dene nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 100 ping pitu sama dengan 700. Tersi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyai-piyai ingkang reman sedekah Allahumma. Amin. Dinten menika sedaya muslimat seanak cabang bulus pesantren sedekah arupi yatra duit arto, tapi mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melulu bentuke duit tapi digantos dengan bentuk badane sehat. Amin. Sehate walafiat. Putra putri soleh-solehah. Keluargane adem ayem tentrem. Amin. Semangat ngalakoni ibadah. Amin. Semangat maca Quran. Amin. Tergerak untuk semangat ngamal soleh. Usahane lancar. Amin. Karirnya bagus. Niku ganti saking panjaran sedekah arupi arto gonolak bala narik rizki rizki kambel ke manfaat barokah. Amin Allahumma. Amin. Sing maringi 1.000 alhamdulillah, maringi 200 luar biasa, sing maringi 2.000 bedi solasi ora masalah. Loh sedekah niku kan mastatotum, saya ulang, mastatotum sesuai sesuai kemampuan. Ingatasi tukang nutuki emping. Oh, empingnya ora ditutuk ya Bu, sing ditutuk
Dadi mlinjone disangan rumiyin. Terus dipundhut digeprek. Subhanallah. Oh dikupas dhisik. Tesi panas dikupas. Pantesan miki ana ibu-ibu muslimah salaman karo nyemek kerasa kaya salaman karo paru. Jebulan karo ngeceti mlinjo barang terus nembe digeprek. Subhanallah, tepuk tangan dulu dong buat muslimat luar biasa. Ning memang wong wedok niku ngeten, Bu. Sesugih-sugih wong wedok pinter golek duit itu bukan duit nafkah. Karena nafkah walaupun sithik kudu digolek seorang suami. Maaf niki. Kalau wong wadon kok nduwe penghasilan lebih gede ketimbang sing lanang, tapi dia sombong mengatasnamakan dia tulang punggung keluarga, mbok gajeh akeh anak mboten saged nggih nyukupi kebutuhan keluarga. Kula ulang niki. Mbok wong wadon gaji lebih gede ketimbang sing lanang, tapi kok wong wedok nganti sombong bilih gajinya lebih besar, ora bisa nyukupi kebutuhan keluarga. Tapi suami walaupun sedinten menguli 80.000 mesti cukup go nyukupi kebutuhan keluarga. Mula kenapa nek ana wong wadon kok maaf-maaf mboten terima lan mboten sabar karo wong lanang sing kerjane kok nun sewu ulie pas-pasan, padahal nggih pun berusaha ya dadi petani, dadi kuli bangunan, tapi sing wedok kok nun sewune merasa sombong ulie lewih kathah, orang sa dadi istri dadi randa bae sekalian. Soalnya nopo, gini kuwau wong wedok kudu sabar. Sesabar-sabarnya kita wong golek duit, si kalah kalau sabare Sayyidah Khadijah. Ternyata teng gene anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon tok kenyo. Slabu serius ki. Apa maning ngger ali senyus nyeleng kirut kayak gigi. Serius banget ki. Nyong janis diomongin nang bojone nyong. Nyong ora lelenje-lenje, Bu. Jane dinten niki kula wis mandan mareni. Tapi kadang-kadang kelalen. Nah, yang gara ora lenje ora liake. Ke jamaah maksude. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Luar biasa niki grup rebana dari mana? Dari mriki. Dari mriki. Lo nembe nemu basa anyar niki. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki karena semangat saya sawer dulu nggih grup rebana dari mriki. Datak di Terawang barang. Kelasnya nyawir status yura pantes. Ngantara gaji lurae karo amplopku sepanggung begede amplopku. Kelalen urung ngucap matur nuwun. Sami-sami pinter gone mangsuli ora serepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah salawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 sore. Berarti sholat duhur setengah telu. Oh, modele muslimat banjur mukadan. Angger duhur kasaran asar ke magriben. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma. Bu, wanita ditempatkan di posisi dijaga sangat marwah tenggene Islam. Sampai-sampai kula panjang sedoyon derek teng muslimat maringi sodakuan mawon pikantuk 19 juta lebih. Niki kula jenengan ojo podo cilik ngati sing namung maringi 2.000-5.000. Ternyata mbien ketika Sayyidah Khadijah tenggene detik-detik ajalnya pun jelasaken teng kitab namanya kitab Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Niki kula dudu lagi pamer ngilmu. Kabeh-kabeh keterangan nang kitab kiye karangane kiye mboten. Kula mboten lagi pamer ngilmu, kula sedang meyakinkan kalinjenengan.
apa yang saya sampaikan tidak hanya sekedar viral atau gara-gara terkenal terus kelonggone ceramah hanya modal saking internet. Saya sampaikan ke jenengan mboten modele begitu. Ngapunten, kula mboten wantun mundut materi teng internet karena kuatire kula ngesuk nang akhirat mbah Google ora tanggung jawab. Dados kula nggih gadah guru, kula gadah kiai dan sanat keilmuane kula tetep kula kepingin nyambung ngaos ngaji saben dinten Jumat. Alhamdulillah kula menika harus ngaji kali kiyaine kula, gurune kula. Selain saat niki ya bojone kula alhamdulillah melu ngeces kula. Ngeces ngilmu maksude Yusartina. Ket mau tek titeni nang nyong lagi ngaji serius-serius. Ana nini Sartina. Ya Allah. Jebule dari grup dari mriki Nini Sartina. Ngene dandan celakan kawit lebar subuh wau nggih Bu. Nggih untung disawer teng kula. Salu ala Nabi Muhammad. Ternyata teng keterangan teng gene Al-Bushra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra diwastani Al-Kubra niku karena ternyata Sayyidah Khadijah anu randa sugih, guys. Randa sugih. Randa sugih. Randa sugih. Saking sugih Sayyidah Khadijah hartanya niku diperkirakan sebesar 2,34-nya tanah Arab saking sugih. Ternyata memang Sayyidah Khadijah niku randa berprestasi. Kenapa randa berprestasi? Karena entuk Kanjeng Nabi si bujang dadi anggere randa uli bujang kuwi prestasi. Onten teng mriki. Iya dadi nek jenengan teng desa Banjur Mukadan ana randa uli bujang kuwi jenenge randa berprestasi aja ngucape turan-turan jere malah lewian ngarang prestasi. Ternyata Sayyidah Khadijah wektal dereng dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya randa dua kali. Tapi randanya randa yang sangat menjaga marwah karena randa ditinggal sedo. Mulane ngapunten ingkang kata teng keterangan hadis riwayat At-Tirmidzi nginjang tenggene akhirat ketika Kanjeng Nabi buka lawang swarga nembe dibukak setitik ana sing blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. What is a nyeruntul? Nyeruntul cara mereka napa? Ah, bahasa Indonesia ini nyelonong cara Cilacap nyeruntul cara mereka? Sami nembe dibuka lawangi swarga buka sitik tiba-tiba ada yang nyeruntul. Siapa yang nyeruntul? Yang nyeruntul adalah seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasar kaya parutan kelapa, ya ge wong wadon sing numpake motor ritinge kanan beloke kiri. Tapi bukan sembarang ibu rumah tangga, dia adalah seorang janda yang ditinggal wafat oleh suaminya memutuskan untuk tidak nikah lagi. Khusus kangge ngempani anak-anak yatimnya, dia berhak mlebet swarga dengan cara nyeruntul. Mantap apa mantap? Keren apa keren? Hidup randa. Anu, Pak Lurah, sekedar Pak Lurah asmane subhanallah. Karo sing arep ngamplopi melak kelalene. Pak Lurah, Bapak Rian. Pak Rian, subhanallah. Rian the massive napa Rian? Subhanallah, bukan asli Jawa. Asli. Lah kok besar di Jakarta pantesan bedeol, Bu. Ngene iki lisane radi kirang Jawa tenanan. Lahir di Kebumen tapi gede di Jakarta. Terus golet piting nang
Oh, golet piting nang banjur mukadan. Alhamdulillah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, baru satu. Udah berapa tahun? Sudah 5 tahun. 5 tahun pantesan dari postur perutnya Pak Lurah. Kayak-kayak ini balik modal. Siap-siap. Lurah niku serba tanggung jawabnya ageng, modal-modal dewek, betul Pak Lurah? Bukan PNS, apa meninang bulus pesantren, daerah mirit, ambal, bengkoke guanu rawa bu, bengkoke sawah rawa, unyong ngerti dewek, sing sabar ya lur, mudah-mudah, lurai maksudnya, mudah-mudahan berkah kepimpinanipun, dados lurah ingkang adil, ingkang amanah, jauh dari sifat dolim allahumma. Amin. Arta konapa mering lurarian miki dadi kelalen yong lah. Kimbas apa miki ya? Oh iya, Pak Lurarian, mriki tanggene banjur muka dan ada randa apa enggak? Kenapa takone karo lurae? Ki udu lurae karena arep golet randa kempling niku mboten. Berarti beliau niku ngertos status warga masyarakatnya. Teng mriki banjur mukaten ngendikane Pak Lurah banyak randa. Tapi ngapunten, randa sing saged mlebete sorga nyruntul niku khusus randa sing ditinggal mati. Sedo mati pitik pe mati. Kasar-kasar banget pancen wong kene. Tapi nek randane maaf, randa pisan, randa pegatan, randa cere mlebete swarga yang ngantri kayak masyarakat liane. Kenapa? Karena kalau randa cerai berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Lah mantan suami walaupun tidak ada tali nikah marekore karo penganten penganten karo bojo lawas, tapi tetep sekedap nek sing ngurusi snack bae ya Allah. Ki miki sing malak nyong ki miki kuwi. Oh bendahara. Pantesan bendahara memang harus disiplin. Nggih nggih, siap-siap. Anu pangapunten ingkang kathah pun oh pun nonton dak. Oh njenjen. Ngapunten sangat Pak Yai, Pak Pak Lurah. Niki memang sedaya wau nggih seneke ta mriki kathah tapi bagi-bagi kan kali sing mboten sami keduman senek. Pangapunten nggih Pak Yai. Anu niki ngaose ngantos jam kali sonten Pak Yai. Ibune kuat. Sampai jam kali sonten kuat? Nggih, monggo-monggo. Nggih ya Allah. Ngurisi besek ora rampung-rampung ya Allah. Nggih. Niki ngajine serius banget soalnya Bu. Kula nggih nang kene bayarane larang. Nyong krungu-krungu nanggap mumpuni kan modalnya akeh. Lah niki kembangnya kembang asli ki. Dikirane ora duit ki. Tukul dalam subhanallah matur nuwun bos kembang. Bos dekor barangan. Berarti niki jan ora bayaran. Ya Allah. Oh bayarane mungkin. Nggih, biasane dekor-dekor teng pengajian niku bayarane niku mboten full kaya teng pengantenan. Nggih, Mas. Matur mbanun sangat tepuk tangan dulu para donatur Agnia juga Mas. Dinten menika matur nuwun sangat. Atenon Pak Lurah juga sudah nyengkuyung kami Fatayat Muslimat sekecamatan Bulus Pesantren matur nuwun sangat. Lanjut nggih, Bu? Nggih. Jenengan ki ngurus apa maning nggih, Kadi? Heh, gemes nyong rasane. Wis rampung. Dereng. Wis mana? Guyonan nggih, Bu, nggih guyonan. Shalawat Nabi Muhammad. Dados nek mantan suami anu niki randane randa cerai tetep wajib ngasih nafkah kali putra-putra kandunge walaupun pun boten wonten ikatan tali nikah karo bojo wadon kados niku. Dan napa malih randa ditinggal sedo tapi nikah malih niku nggone mlebet swarga yang ngantri kaya liya-liyane. Soale nek ditinggal sedo kok nikah malih berarti pertanggungjawaban istri melu karo bojo anyar. Paham nggih?
Soalnya ngapunten, menawi teng pesantren-pesantren, teng pondok, biasanya menawi bunyai kok ditinggal seto kali romong yai, niku bunyai biasanya mboten garwa malih. Gini ku kan ngugemi hadis riwayat At-Tirmidzi menika wau, kepingin ngalap barokae kali mbah yai, dados sampai sedone pun tetap ditunggu. Mula kenapa sing iso blodos alias nyeruntul swarga, gini ku randa-randa sing ditinggal sedo, buatan nikah mali, khusus ngempani anak-anak yatimnya. Ibune karo kipasan batin, ya Allah. Kepenak temen ya, gini mlebu swarga. Wong liyane ngantri kok dheweke nyeruntul. Ya Allah, muga-muga bojoku cepat mati. Aja. Golek duit jaman seniki susah. Pemane ngempani anak pirang-pirang. Apa mung randa tok mumpuni langgar duda sing ora bojo maning. Tenang. Gusti Allah Maha Adil. Islam niku luar biasa, gene ngangkat harkat martabat setiap makhluknya. Keterangan mali tenggene Hilyatul Aulia. Bila ternyata mbiyen ketika Kanjeng Nabi melaksanakan haji wada, ternyata Kanjeng Nabi niku tindak tenggene para sahabat lan sederek. Ketika pamitan tenggene salah satu sahabat ingkang sepuh tukluk-tukluk pun kaki-kaki, tapi sahabat niki senajan sepuh sugih luar biasa. Ternyata Kanjeng Nabi tindak tenggene piyambake, piyambake kaget kerawan Kanjeng Nabi. Ya Rahman. Nyanyong oranya na ya Allah. Kekasih panjenengan tindak maring kubuke kula ya Allah. Yang kedekanan Kanjeng Nabi dan orang nyangka banget kaya ya Allah. Duh Kanjeng Nabi nyong arep nyampek na omong. Sepisan kula njaluk ngapura sing kadah. Soale kula niki kadah kawulan. Nyong berhubung kianu. Wong sugih, tapi nyong kepengin melu berjuang karo jenengan ya Rasulullah. Dadi bandane nyong arep tek titipna maring sampean. Soale tek rasa-rasane nyong jan maju dina maju tua kaya gini. Tengkule kenceng kempole manteng. Kaya jane pengajian arep mangkat berasida. Gara-garane mangkate keri. Anu nganggo katok angel banget tinggo. Jebule pisane kathok kangel tinggo. Nu kathokan bolongan siji nggo siki lur. Pantesan keserimpung, serimpung bae. Ya, mulane ki nyong arep titip bandane nyong karo sampean ya Rasulullah. Mulane muga-muga. Muga-muga bojo kurang krungu. Dalam, loh, dibeto meriki masa bojone nyunggo tontonan sorry hello ya. Inem biana nganti maring bojone bunyai pekepo. Muslimat banjar banjur muka dan modele. Bojone kula nderekaken ngaos, tapi memang iki kan khusus ibu-ibu muslimat. Jangan kan ibu-ibu muslimat, pengajian umum mawon mboten kersa mandap. Kenapa? Kan ora diundang. Sing dendang kurnyong trok anggar mungga maring panggungannya bayarannya paketannya beda. Kuyonan punya inon sehu pangapunten ingkang kathah kula tesi bingung tan tesi kagok ngucape apa suamiku apa garwoku apa bojoku apa kakunge kula. Bukan masalah sami, beda daerah niku benten pemahaman. Kula ngaji teng daerah Jogja alus mereka. Kakunge diajak mboten halus mereka. Kakunge rencang kakunge diajak napa mboten ngaten niku. Tapi menawi wingi kula teng Tegal memang kula belajar. Teng Tegal niku mandan kaget kula. Memang bojone kula setiap pengawasan setelah ijab kabul alhamdulillah nderek. Lah memang menawi wangsul kaca jendela kula buka. Kangge nyuwun salim kali muslimat dan lain-lain. Lah ternyata memang jendelane kula buka. Bojone kula ketinggal saking jendela. Ibu-ibu ngucap, "Oh, kiye lanangane." Oh, ngucarku. Kula ngucap bojone kula bewis kasar.
lagi ukil lanangane membuatin dening kaya bebek. Tapi pangapunten ingkang kathah, niki tidak ada niatan untuk merendahkan bahasa. Soalnya menurut kita alus, kadang menurut Jawa Barat malah kasar. Kayak contoh, temeriki dahar kan alus nggih. Tapi kan kagem tiang sanes. Paluran pun dahar napa dereng. Menawi teng Sunda dahar niku kasar. Dahar ge padha pek rembadog. Nyekek notol kuwi menurut bahasa Sunda. Jadi Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, wajib kita saling menghormati. Memang ngapunten bojone kula nderek-nderek ngaos, tapi khusus namung kangge 40 jidinten mawon. Karena bojone kula alhamdulillah santri Tegalrejo, santrinipun Mbah Khudori, samenika saweg hikmat wonten inggene Lungge Temanggung kalian punyai Nawawi wonten ing Temanggung mereka. Terus memang kawit sak derenge kepanggih kali kula piyambake saweg hikmat wonten inggene Temanggung, terus mucal santri juga sehingga kula wingi sowan teng kene Lungge, sowan teng Ahlul Bait Tegalrejo lepan sirati ngrentes amargi punyai Nawawi ngendikan kados niki. Mumpuni nyong titip fitrah meranyas nyong nganti tekan bun-bunan kene iki. Lah dening malah Mas Fitro sing dititip nyong. Malah nyong rasane tanggung jawabe gedhe banget rasa-rasaku. Terus pundi punyai fitrah iku santrine Mbah Khudori. Jenenge santri ya kudu nglanggeng nang ngaji. Terus ya pangapunten maning, liwat maning ping papat ya. Besi ngancam apa ora oleh. Nembe nyong nge ceramah dibantai terus ket mau ya. Apa ora oleh nyong ge sing wingi ngono. Wis dipalak dibantah. Goyanan nggih punyai ya Allah. Ceramah anti mrebes milik iki ya Allah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Fitrah gue santri Tegalrejo, santri Mbah Khudori, jenenge santri ya kudu nglanggeng nang ngaji. Fitrah wis matur karo aku bahwa 40 jidina kepingin ngancani ngaji karo sampean. Lah akhire kula nggih terus mikir, oh ya berarti niki satu kauningan sing harus bener-bener kula pahami. Dadi yo sampean ya aja aleman. Ngesuk maning jenengan ngaji tak izina ceramah-ceramah nang jabah. Tapi bojone jenengan tetep kudu ngaji apa maning kudu selapanan nang daerah Garjo kene. Sing akhire kula wingi malam malam Jumat, sing akhire tekan ngomah malam Jumat nganti ora kober. Isine mandeng langit-langit kamar karo mikir ngomong apa. Akhire kula sing matur rumiyin panci. Bojone kula malah nembe diseneni ya mboten diseneni sih. Ditagih ngajine ayuh setelah ijab kabul nganti sewulan punjul niki dereng mangkat ngaos malih teng pondok sehingga kula sing matur rumiyin karena bojone kula mboten mantun matur nggih. Anu ayang embet. Mereka jawab, iya dek. Selawas-selawas nembe wonten tiang sing ngundang kula dek niku ya bojone kula tok. Soale gurune kula, tiang sepuh kula ngundange mum teng kula mum, berarti niku guru lan tiang sepuh kula. Tapi nembe wonten iki dek. Ademe ngantekan usus. Ya ngendikane Mbah Nyai leres anu Mas, jenengan nggih kedah ngaos malih kedati asah malih. Memang jenenge peso nek boten di asah nggih ora landep. Lah wis landep beket wingi bar malam pertama kok. Bojone nyong pinter ngelawak jebule. Nggih Mas, wong ngendikane para yai kalipan sedaya guru-guru
nek kula jenengan kepingin damel gotaan nggih, kula sing tek ceramah panjenengan sing damparan. Akhire nggih, kepripun malih kula sakniki alhamdulillah diantar-antar ngaji kali bojone kula 40 dinten rumiyin niki setelah mulai pangkat ngaos malih. Lan bojone kula nembe ngraosaken, oh jebule kowe ket mbiyen ket cilik ceramahe model uripe nang dalan kaya iki ya. Dadi musafir dina-dina turu yang nang mobil, turu karo jagong metu-metu dadi urang. Bojone kula nembe ngraosaken dados sedinten kula ceramah ping 3. Lah dinten iki mon nggih 3. Saking mriki mangke tesi teng Kebumen dalune teng Jogja teng Bantul. Tiap dinten seperti itu kecuali dinten Jumat. Sehingga bojone kula wingi ngucap nganti mbrebes mili nelangsa. Nyong buatin sedurunge ketemu sampean bojone kaya iki buatin tok tapi. Mulane kula cita-cita mbiyen, kula paling seneng cita-citane adalah tidur. Kula niku jarang sangat turu, menawi tidur kula niku paling lama 3 jam. Niku paling lama tidur saya 3 jam. Rata-rata 2 jam niku monteng perjalanan. Dados sing akhire kula cita-citane ya Allah, sesuk pokoke nyonek wis mbojo nyong arep turu. Jebule barang wis bar mbojo orang mung turu tapi dituroni. Rasa dibahas izin yang bojone yang kru ngapur salu ala Nabi Muhammad karena apa titik lalin yang lah oh iya ya Allah ya Rahman ulah ini genyong maju dina maju tua kibandane nyong ngalap terdidip nah karan jenengan ya Rasulullah. Napa jawab Kanjeng Nabi? Nawi Kanjeng Nabi sipate kaya mumpuni, anu gelem banget kowe. Mung diparingi banda be mawi kabehan. Tek tampane nganggo tangan loro marah karo sebojo-bojo kumbarang. Nek Kanjeng Nabi sipate kaya kita-kita, Bu. Tapi Kanjeng Nabi masyaallah bener-bener maksum bersih dari dosa kekasih Gusti Allah yang ketika kita nek cerita Kanjeng Nabi mesti jatuh cinta kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggen mangsuli, "Loh, Mbah, nggih mboten ngaten niku carane. Walaupun niku kawulan nadare jenengan, tak tangletrin. Niku jenengan kagungan putra napa mboten? Kula nggih duwe anak ya Rasulullah. Awake kan anake neng siji-siji netil, bae wadon. Lah wingi wis rabi alhamdulillah uli wong Temanggung kaya. Jadi jenenge bocah wadon ya digawe sing lanang. Ana sing tanggung jawab dadi bandane nyong arep pasrah kabeh karo sampean ya Rasulullah. Lah terus garwane jenengan teng pundi? Ora genah mung bojone nyong kadung lunga seneng banget ora bali-bali nang Sukabumi. Oh, dados jenengan duda. Iya, kula niki duda anak siji. Kawatil nang Temanggung kana dados kula pasrahaken nggih ngeten Mbah. Walaupun istrine jenengan pun sedo, jenengan suami tetep wajib menafkahi istrinya. Lah wis mati nang Sukabumi kon sedekah nafkah. Pripun maksude ya Rasulullah? Dados walaupun tiang istri pun sedo wafat, suami tetep wajib menafkahi dengan cara setiap suami bersedekah di atas namakanlah untuk nama istrinya niku nafkah. Terus bayangkan Bu, niku hubungan suami istri. Lah pamaning anak karo wong tua. Dadi walaupun tiang sepuhipun pun sedo, anak sing tesi sugeng sedekah atas nama tiang sepuhipun pun sedo, anu ketampa banget. Lagi niki keterangane tenggene Qishatul Aulia mon jelas bahwa ternyata seorang suami tetap menafkahi seorang istri walaupun istrinya sudah wafat dengan cara kalau sedekah di atas namakan untuk almarhumah istrinya. Niki kan atas nama kesetiaan. Karena rata-rata sing setia kuwi kan wong wadon setiane kuat, ditinggal bojo niku bisa kuat banget.
apa maning randat ditinggal sedok, masya Allah. Ora kuat beti kuat kuat na. Gawa gas LPG rosa menek wit kelapa bisa. Dadane gendeng bocor pinter kesambel bledek besi urip. Wong wadon. Tapi kan kadang-kadang wong lanang niku ditinggal bojo wadon, jangankan nunggu patang bulan, wong kuburane si teles ben nglirik bojone tanggane ku ngomong. Ki buten. Mulane niki imbang antara duda karo randa sing ditinggal sedo, kabeh niku tesi ono kewajiban sing kudu dilampahi diatasnamakan ngibadah dumateng Gusti. Maka Sayyidah Khadijah lanjut malikan niki nanti jam loro sore ya mung tak kontrok genah napen mantep. Ternyata Sayyidah Khadijah memang randa, bukan sembarang randa, karena randa sugih, randa berkualitas, sampai-sampai ditinggal wafat suaminya sampai dua kali. Sayyidah Khadijah niku menghatamkan tiga kitab, Zabur, Injil, Taurat, diapalakan nganti khotam bolak-balik, sampai ternyata ada doa yang hari ini doanya sudah expired dan hanya dipun paringi ijabah teng Gusti Allah dumateng satu orang, niku doanya Sayyidah Khadijah. Selama menghatamkan Taurat, Zabur, Injil, ternyata Sayyidah Khadijah antuken donga, Allahumma zawijni bin nabiyikal karim, ya Allah tulung nikahaken kula kali seorang nabi, boten namung nabi tapi bin nabiyikal karim, dengan seorang nabi yang mulia. Maka niku doa yang hari ini expired kadaluarsa. Wedonge ora kanggo maning kowe. Jenengan dong arep ketemu karo nabi, anu bojo karo nabi ora bisa. Wong kanjeng nabi-nabi pungkasan. Dan ternyata Sayyidah Khadijah memang sangat istimewa, sampai-sampai piyambake memang janda terhormat, janda paling sugih, kekayaannya sampai 2/3 tanah Arab. Tapi setelah dados garwane kanjeng nabi, akhirnya sedoyo pandane pasrahkan kali kanjeng nabi. Bahkan tenggene kitab Bushra fil Manaqib meniko dipun jelasaken tenggene ajalipun Sayyidah Khadijah ngagem baju ingkang mung setunggal-tunggal etok niku diagem mawon dengan 83 tambalan. Salah satu tambalan ibu ngagem kulit kayu mawon paling amban niku. Terus memang wekdal lagi sedone niku, namung ingkang kagungan sing diagem lan kedalah baju ingkang 83 tambalan. Ternyata wekdal niku Sayyidah Khadijah pun sakit rodok parah. Kanjeng Nabi ngrencangi teng sebelahe dan Sayyidah Khadijah dengan malu-malu ngucap, "Jeneng Nabi, kula nyuwun ridhone njenengan. Kula dadi bojone njenengan mesti kathah lepatipun. Mboten saged ngayani kanthi sae, mboten saged hormat kanthi sae. Saestu kula nyuwun ikhlase panjenengan." Napa jawabe Kanjeng Nabi? "Jauh di luar itu, sampean adalah tiang istri paling solihah sengalam jagat raya. Perkanjenengan bandane entek dipasrahkan teng kula. Isi arta wae kula. Kula saksi pilih jenengan wong wedok sing solihah." Sayyidah Khadijah pun boten kuat gene ngendikan. Akhire Kanjeng Nabi penutus kalian Sayyidah Khadijah manggil ingkang putri, kini ku Sayyidah Fatimah, teng mriku Sayyidah Fatimah dititipi pesan kali Sayyidah Khadijah sang ibu, "Nduk, kaya kayane dina iki ibu wis arep kapundhut teng ngarsane Gusti Allah. Ibumu iki wis ora duwe bondo babar blas. Wis tak pasrah kanggo bapakmu kanggo siar dakwah. Sesuk nek ibu wis nang alam kubur, kok bapakmu mangkat dakwah. Nyebrang jembatan kok ora ana jembatane, wis ora ana kaya kayu maneh ingkang kangge nyebrang. Tulung kedhuken kuburane ibumu iki, dadekno balunge ibumu iki kanggo jembatan nyebrang, kanggo bapakmu nyebrang dakwah. Lan nek dina iki ibu wis kapundhut tenanan, tulung jalukne karo bapakmu sorban sorbane bapakmu.
aku khawatir sesuk nang akhirat aku mlebu neraka. Tadi aku kepingin jasadku dibungkus ngagem sorbane bapakmu. Bayangkan yang Sayyidah Khadijah mon pun masrake bandane nggih siar dakwah montesi kuatos mboten akhirat mlebet neraka. Sampai-sampai akhire dongane Sayyidah Khadijah kepireng langsung teng Gusti Allah. Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mbetokaken kain kafan saking swarga khusus kagem Sayyidah Khadijah. Sing akhire Sayyidah Khadijah adalah wanita salihah ingkang saestu sampun manggon wonten ing gene swarga. Pilih ternyata Sayyidah Khadijah adalah gambaran tiang istri ingkang bektine luar biasa kali sang suami padahal asline saking keluarga sing sugih. Cobine nun sewune Sayyidah Khadijah sipate kados kula jenengan mesti bangga ke sugih. Nanging ternyata dididik oleh seorang suami menjadi tiang istri ingkang begitu solehah. Mugi-mugi kula panjenengan pun derek kaparingan berkahipun. Dados tiang istri ingkang solehah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, dipun paring dzuriyah ingkang sae, dzuriyah ingkang ahlul Quran, ahlul ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nembe cerita kaya kene langsanu. Pengantin anyar nembe wingi. Wis cerita kaya kene langsanyo. Anu ngomong-ngomong jam pinten? Jaminan. Jam 10. Ki matane nyora picek ya Bu ya. Takoni bener-bener koyo ngapusi bocah. Ya Allah, jam 12 kurang 20 menit, guys. Kula wau minggah gasik sesuai kali panyunan kula matur nuwun sanget Pak Lurah. 2026 di sini lagi. Sudah pesan subhanallah, udah booking. Ya Allah, laris banget mumpuni Bu. Memang jujur niki adalah jadwal-jadwal sak derenge kula rapi. Niku memang niki jadwal pun sami masuk sampai 2027. 2027 tersisa paling namung kali 6 bulan mawon lah mon boten nonton hampir ketutup sedanten 2027 nggih pripun malih begitu lah alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Ini guyu kayak ngece banget yakin sumpah. Ini guyu-guyu body shaming sampean. Ngeten-ngeten Panci aslinya muslimat lan Pak Lurah niku ngersakaken pengajian iki teng bulan Syawal. Leres nggih Pak Lurah. Tapi memang boten kebagian Syawal, akhirnya mlebete bulan Dzulqa'dah malah disarengaken sareng kalian muslimat anak cabang. Memang saking muslimat pun yo alhamdulillah derek mangayu bagyo karena bak desanya juga sangat-sangat mendukung kegiatan muslimat alhamdulillah. Lan memang Syawal niku banyak jadwal yang saya pending dan saya cancel. Karena kalau wingi 12 hari resepsi nggen kula kalih kakunge kula niku pun kula pangkas Bu sakjatine. Menawi namung kali dinten ternyata memang undangan pribadi kula niku gangsal ewu tiyang. Mawon niku didamel 4 hari sing rawuh niku jebule mboten diundang pun rawuh. Pantesan wingi nyonggone barang gawe ora balik modal. Dan anu tek buka kan amplop cilik 2500. Hajat jangan diniatakan golet pati salah. Tapi ikromu doif untuk memuliakan tamu. Insya Allah malah jadi berkah bombong hati ne. Ngaten. Tapi nek kok tujuane golet pati, olah stres jenengan bareng-bareng gawe. Nggih, dados diniatakan kangge memuliakan tamu. Memang 12 hari. Nikum pun kula pangkas kura pingitan-pingitan barang gue. Janoran ana libur pengajian, libur ngaji ngesuk ijab kabul kula modele. Ya Allah, sehingga kula niatakan ya Allah kula lungan-lungan niki calon pengantin. Harusnya pitung dinten lah kula nang omah, tapi memang kula niatakan kangge mulyake masyarakat ingkang sampun nimbali kula, 12 hari mawon kula ijab kabul kali resepsi niku sekitar 37 panggung kula gagalaken kabeh. Separo ada yang memaklumi dan separonya lagi tidak memaklumi. Soalnya sing mboten maklumi ngucap protes. Mumpuni
nyonunggu sampean telung tahun loh. Undangnya besue, sebolak balik maring Cilacap puli tanggal, kok malah di cancel. Telung tahun ke nunggu, pancen tak jawab. Jenengan ngenteni kulo telung tahun, lah nyong ngenteni jodohku wolulikur tahun jajal. Besi disauri maning. Kayak bu bendahara, apa raule? Disauri mali niku. Iya yang ngerti sampean payu rabinya ya seneng mumpuni. Tapi ngapurane, ngabarin aja dadak. Nggagalna kurang rong bulan nambe ngabari. Nguning golet gantine ke sing susah no bulan Syawal. Walah maninga. Ki basa cili asli Cilacap metu. Maninga. Unyong Syawal arep bojo benyong orang ngerti. Ditembung nang calon mertuane nyong kon dadi mantune. Niku 6 bulan. 6 bulan mawon lebar khidbah teng ijab kabul niku mung 2 bulan niku. Dados lamaran terus metet tanggale niku namung 2 bulan ya. Ngabarine ya 2 bulan niku. Dadak protes warna-warna dadi ya intine kula tetep njaluk ngapunten mergo ya nek ora rabi kepimen maning, Bu. Mas sing gene selawas-selawas dadi prawan tua. Lan alhamdulillah rezeki nambah tonton sing pirsa nggih Bu nggih. Ngucap kados niki jodoh ana sing cepet tonton sing lambat, cepat lambatnya niku kabeh ridone pangeran. Maka alhamdulillah hari ini leres niki pun jam 12 kirang 1:15 cekap nggih Pak Lurah. Ikhlas nggih, dereng. Dereng cekap. Nanggap dewek. Inilah kami muslimat banjur mukadan. Tepuk tangan dulu dong buat ancap bulus pesantren luar biasa. Saya harap jenengan kondur sing tertib santai mawon nggih Bu nggih. Ampun koso-so, soleh kata mbah-mbah kesepuan kata lare alit. Dan jaga barang bawaan Anda masing-masing. Sekedap ada informasi lagi dari panitia. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Darumin, darumin. Tertip rumin, khususnya sing tengah-tengah mereka nggih Bu nggih. Soale nun sewu tidak ada tukang copet, tapi kadang ada oknum-oknum dari luar muslimat yang ternyata sengaja menggunakan waktu untuk hal-hal yang tidak baik. Ngapunten ingkang kathah. Jaga barang penanda masing-masing. Mudah-mudahan dengan pengajian rutinan ancap bulus pesantren ingkang manggen wonten ing kene banjur mukadan tinten menika, kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, paringi dzuriyah sholihah. Banjur mukadan dijauhkan dari wabah musibah, kebumen dados masyarakat ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengerumin. Monggo doa tipun imam kalian mau kiai. Kagem rasa tak tim kulo santri kalian para masyaikh. Wonten inggene tatah banjur mukadan. Matur manung sangat ibu nyai PAC muslimat bulus pesantren. Matur manung sangat Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami muslimat ranting banjur mukadan. Matur manung sangat romo kiai rawuhipun karso amberkahi puasan dinten menika. Sasampune doa mugi-mugi panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.